Kaya dadya ukuraning jiwa jawi. Kula nuwun para sesepuh saha pinisepuh ingkang tuhu kula bekteni sarta tansah sinuwudan dening para bebrayat. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang satuhu winantu ing pakurmatan. Sumrambahipun mara kadang sutresna pametri budaya adiluhur. Langkung-langkung barayogung wonten ing dusun Bonglet Desa Jenawi ngriki ingkang winengku ing Karahayu. Sasampunipun panjenengan sedaya sarta kula sami pinanggih wilujeng. Sumangga sarengan munjukaken raos syukur ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Awit sih nugraha ingkang